3. Kanca, nggih, Karang Taruna kita menika dereng gadah medsos nggih. Nggih, gadah. Menawi dipun damel kados pundi? Misalnya niku nggih. Misalnya samangke tiang-tiang mereka saged ningali menapa program kerja Nggih. Menawi dipun damel wonten pilihan medsos mawon. nggih Setunggal Instagram, Facebook, Twitter kalian YouTube. Kados pundi? Facebook mawon. nek menapa kok Facebook Facebook sampun kathah ingkang ngangge. nggih macam Boten namung tiyang mawon. Kula ugi sarujuk kalian Mbak Zila. nggih Ananging kula ugi gadah pamanggih menawi dipun damel Instagram. Amargi Instagram menika kan hits nggih. Sakmenika nggih. ananging miturut pamanggih kula menika kok langkung sae wonten YouTube amargi wonten YouTube menika kan durasinipun langkung panjang ngoten ananging wonten Facebook menika lak namung cekak-cekak wonten Instagram menika nggih ugi cekak-cekak lajeng nggih foto-foto kemawon terus pundi Menawi Instagram, menawi YouTube Nggih. menika dipun miwiti kalian Instagram. Vlogger, YouTuber menika dipun miwiti saking Instagram Mbak Zaim. itu selebgram ngoten Nggih. Menawi dereng dados selebgram, nggih langsung wonten YouTube mangke samangke vieweripun kalian subscribe-ipun sekedhik. terus menika dipun wancaraken kemudian wonten Instagram ngoten Terus pundi? Saged sih. Ananging menika Bu, dhateng YouTube menika kedah wonten wifi. kangge ngunduh menika nggih Nggih. Dados langkung awis. Nggih. Menawi Boten saged YouTube. menika. biayanipun wis Dipun sarujukipun menapa? sampun wonten Facebook utawi Instagram utawi kalihipun nggih boten menapa Dipun kula damel Instagram rumiyin nggih. nggih Namanipun menapa nggih? Karang Taruna Kampung Karang Soco menika langkung panjang napa mboten nggih Langkung panjang. lajeng Kate suka Soco Karang Suco nggih nggih dusunipun kok sumpen terus pundi Nggih. Passwordipun Karang Taruna saged dipun copy nggih mangke. Profilipun menapa nggih? Gapura menapa nggih? nggih gapura dusun mau Oh, betul kok. Nggih, sampun nggih. nggih nggih Nggih, sampun. Betul. menawi wonten imbetan menika saking pamanggih kula adminipun setunggal kemawon ngoten terus pundi Sinten? nggih panjenengan